Halo, assalamualaikum. Ini di pom Pesanggaran banyak kasus sepeda dan mobil macet habis diisi, Mas. Ini contoh mobil yang habis diisi dari pom yang isinya air, semua tadi air isinya. Nih, air semua, Lur. Pom Pesanggaran. Kira Lur ngisi ning pom. Isine banyu lho, pedae macet kabeh. Komplain jalan hari ini buktine ya. Lho, pom Sanggar Lur, isine bensin iki. Isine banyu. Bensine diganti banyu ambek pom Sanggar. Lur, sampeyan akeh peda macet kabeh mari ngisi ning pom. Iki lho banyu isine Lur. Iki lho. Ayo di viral nih Lur, campur banyu iki lho, wake sing macet mari kopom. Iki ibuke ngamuk-ngamuk iki. Arep dilabrak iki. Ayo Bu, ngomong apa Bu? Yo. Komisine banyu iki. Nggih.